Tiga. Perkenalkan nami kula Muhammad Nuriksan, absen kula selikur. Perkenalkan nami kula Kirana Bayu Ramadhani, absen kula 13. Perkenalkan nami kula Desita Nur Cahyanti, absen 7. Apa sih tegese tembang macapat iku? Tembang macapat yaiku salah siji karya sastra Jawa kang awujud tembang utawa puisi tradisional kang kaiket dening paugeran tertentu yaiku guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Asal usule tembang macapat yaiku Tembang macapat menika sastra Jawi geger kelawas ingkang dipun pitados sampun wonten wiwit pungkasan jaman Majapahit lan dipun rembakaken dening para wali songo minangka sarana dakwah. Miturut filosofinipun 11 jenis tembang macapat nggambaraken urut-urutaning gesang manungsa. Wiwit saking taksih wonten guwa Garbang Mas Kumambang ngantos tilar donya Bocung. Tembang macapat itu titikane yaitu setunggal kaidah wewaton guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Kali gunakake basa Jawa anyar lan diseseli basa Jawa kuno utawa kawis. 3. Isine babagan pitutur, kesusilaan, dongeng, lan kaprajan wayang. jenisnya tembang macapat yaiku ono 11. Mas Kumambang micil sineng kinaki asmarayana kanggo danang kula dharma panggung bojong mekaten. Sumangga sakmenika kita sesarengan nduduk langkung mlebet ngeneni tembang macapat kinanti. Tegese tembang kinanti apa? Tegese tembang kinanti yaiku tembang kinanti nggambarake mangsa muda ingkang taksih kedah dipuntuntun serta dipunarakaken supados nggadhahi bantos ingkang sae sengkut pados ilmu lan saged nggayuh gegayuhan kanthi raos senang serta kebak katresnan. Kinanti dumadi saka 6 gatra guru wilangan lan guru lagune yaiku 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, 8I. Mongko kanthi ning tumuwuh salami mong awas eling lukitaning alam dadi wiryaning supati nir ing sangsaya yaiku pangreksaning urip